Nyapa bar sarapan wis ngotong-ngotong pitik rene neh. Dadi ya tombo, aku utang duwite. Utang duit nang nggih apa? Engko lek menang tak tukokne dastere. Asik. Ini Ya. Ya, dek pitik modalane meja. pajak mingguan. Pitikmu. Bene lho, Dik. Meja iki nggih tempatne barang. Kuwi itu barang kuwi kewan. Kewan kan diadai barang. Jadi ini kewan mlebu ning barang, ora barang mlebu ning kewan. Gemblong. Pirane? Alah, titik-titik aneh. Nggih. Iki nggih. Pira? Iki nggih kelas guyonan iki. Nggih apa? 1000. 1000 rene. 500. 100. Iki kelas guyonan. Hiburan rasa dadak larang, titik ora hiburan. Ben sampean nggawa apa? Nggo motor no? Kuwi lek sangu meli 500, lek sangu meli 500 kowe engko mesti sembrono. Montor mau titipne kancamu neh. Ya ora. Apa motor dititipne kancane, motor tas diservis penak tumpakane dititipne kancane. Ngawut. Kuwi mang mau sing mau nggih mam wis ana perung. Wis. Berarti 550 Mang Jibo. Tolong ambilkan HP-ku, Mas. Terima kasih banyak ya. Sama-sama Pak Apeda Pak. Sedang di Sepeda ontel to ya. Cacawi ya. Wis ada gue ya. Taleni karet ning buri ya. Iya. Tungakno ya. Tuh, ya dongakne iki lek pas nyambut gawe wong adu nasib kok dongakne. Iya tungakno. Pitike payung. Oh iya. Oh, dadak mesti pitike payung balik neng kono lho. Ya kalau pitik payu lek adu nasibmu kalah. Tenang to, tenang ae. Iya. Ya hati-hati.